Jong. Sementara. Papa? Iya. Papa sawer, Papa. Loh, wah bojo ki lak ning omah to. Sudah ada perjanjian sudah hitam ada komitmen, di atas putih. Sudah ada komitmen. Nah, iya. Sudah ada komitmen bahwasanya sudah. Mbak Lia dan Mas Ketit nggih. Mas Heri, iya. Ini sudah ada komitmen hitam di atas putih. Hitam di atas putih. Garwo niku nek enten griya. Nek enten ngen palakan ngenten iki, ya bebas. Bebas aja bebas. Bebas ngersake lelakon suanten saking Mbak Lia. Maksudnya kok orang terus mongko-mongko engkang ngersake mboten. Wong jaluki saweran kok malah dijak wedangan. Lah nggih. Ngirit ya, gula-gula. Masalahe uripe wis pahit. Dadi dikai manis. Parian? Parian monggo. Endo kemak loreng loreng krasa penak dengkeng dengkeng apa kuwi pijet nak pijet parian. Mbah Gomo. Oh wis dirogohne, Mas. Oh, cukup rek kok kaya iki kok ya. Oh, cukup. Percaya ora aku ki yakin wis midangetke kanca-kanca tombo gelok yang ngres lungguh wetan. Mang ya piye wong 10 dina wis perpal kok, Mas, Mas. Aduh. 10 dina perpal wisan. 10 dina perpal. Oke, wah. 10 dina perpal. Kamu kok jagungan akeh. Ge opo yo tekan atine. Napa? Ah, apa napa niku? Napa niku? Apa ta? Apa ta? Alu apa? Oh, lah anak yo pinter. Oh, setelan lagi. Iki. Oh, setelan. Bapak-bapak, ibu-ibu. Barange gepak kok iso mlebu. Oke lupa. Ora horor. Ora. Ora. Positif tinggi. Pinter ta kowe ta? Kok terbunter rasa penak ala gayer gayer. Mas. Apa sayang ijing mirip, Mas? Ijing mirip. Aja lali lo. Wah, iki mau anak
bapak kita itu sekongkol lho mas. Kok nak muni ngene ngene le. Oh iya, neh. Sekongkol. Dunia ini wong bisu piye to pah. Wonten ingkang badhe parian malih menika? Bari ana mas. Warah ana aku mas. Wah, parikane. Hah? Kowe sing buruh macul. Layak ototmu kaya otot bapak-bapak. Siji, loro, telu, papat, limo, enem. Hitung-hitung. Ayo duduk. Ayo mas. Miring, ayo. Ayo mas. Pake jeng miring. Dalan sepur tak lumpat di acur mumpur tak lakon. Kuat rasa neng pikir, rapas. Kayu jati dipasah. Apa ni? Aku rasa. Sampun gak? Kijing miringnya?